ahli Quran naminipun Ibnu Sakko. Niku kakak senioripun Syekh Abdul Qadir Jailani. Naminipun sinten? Ibnu Sakko. Diterangaken kali Ibnu Hajar Al-Haytami tenggene kitabipun Al-Fatawa Al-Hadisiyah. Ibnu Sakko niku sahabate Syekh Abdul Qadir, kanca mondok Syekh Abdul Qadir, ahli Quran, apal Quran, alim Quran, sahibul karamah, keramat ya. Ilmune sak dhuwure Syekh Abdul Qadir Al-Jilani waktu niku. Yok nopo pada akhirnya tertipu jabatan teng Romawi, kepingin untuk kedudukan teng negara Romawi, kiyambake milih Romawi melbu Nasrani. Melbu napa? Nasrani. Niku kancane sinten? Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa tibbi qulubina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katur para kiai, para sesepuh, bini sepuh, kung langkung, para pecinta Al-Quran, lul Quran ingkang remen dateng Quran sedaya, mugi-mugi barokah dipun remeni Gusti Allah, pun syafaati kalih Quranipun, dipun syafaati kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril menika nek tiap bulan Ramadan kalih Kanjeng Nabi darusan, aktif darusan Quran. Mula ulama-ulama rumiyin kathah nek poso boten mulang. Imam Maliki niku nek poso Ramadan sementara waktu mulang fikih istirahat, mulang tafsir istirahat, mulang hadis istirahat, namung fokus maca Quran. Niku Imam sinten? Malik bin Anas, Imam Maliki. Semantun ugi Imam Syafi'i menika nek Ramadan sedinten rong khataman, terus sedinten maca Quran 3 juz ping pindho. Dadi sedina khatam pindho. Niku Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Semanten ugi sedaya ulama umumipun waktu niku Imam Ahmad, Imam Abi Hanifah fokus namung deres dateng Al-Quran. Nembe Jawa niki ingkang radi beda. Biasanipun jarang mulang ngaji, justru nek poso malah mulang ngaji. Biasanipun boten nate mulang kitab kuning, justru nek Ramadan malah mulang kitab kuning. Radi benten kalih rumiyin. Yai Jawa niku nek Ramadan mulang kitabe langkung panjang. Mula nek nderekaken gabungan Kiai Jawa kalih kiai ulama salaf rumiyin, Mbah Hasyim Asy'ari menika gabungake antara Kiai Jawa kalih ulama salaf. Dadi nek rinten mulai subuh ngantos dumugi ba'da traweh, ngantos dumugi jam 12 dalu. Sela-sela menika Mbah Hasyim maos Quran. Kiai Jawa rupi-rupine kalih ya maca kitab kuning, ya deres Quran. Niku termasuk khasipun ulama Jawa.
Alhamdulillah, mugi-mugi sedaya barokah. Tiyang deres Quran niku ingkang paling anyel. Qur'ane niku remen kiyambake. Lho nek wapal Quran mboten kathah. Cuma kiyambake niku disenengi karo Qur'ane dhewe. Sebab kathah tiyang ahli Quran, Qur'ane gak seneng karo kiyambak. Kam min qari'il Qur'an wal Qur'anu lal yal'anu. Kathah wong ahli Quran maca Quran, apal Quran dikutuk, dilaknat, dimurka karo Qur'ane dhewe. Sebabe napa? Sebabe prilakune boten cocok karo Qur'ane dhewe. Sebab napa kok boten cocok? Sebab kiyambake tertipu. Uripipun napa tertipu. Nah, tertipu niku bahasa Arabe gurur. Gurur niku tertipu. Teng Al-Qur'an kata-kata gurur niku namung ping 9. Gurur, mata'ul gurur. Kata-kata gurur teng Qur'an namung ping 9. Tertipu. Nek gurur niku penipu. Niku teng Qur'an ping 3. Dadi nek gurur ping 9, gurur ping 3. Tapi ingkang bentuk fi'il niku ping 15. Dikata gurur ingkang bentuk fi'il niku ping 15. Wala yaghurrannakum fi'il mudhari', ma gharraka fi'il madhi, wa gharratkum fi'il madhi. Ngaten nggih. Niku jumlahe total ping 15. Sedaya nerangno tertipu. Dadi nek total dihitung ayat-ayat Quran sing nerangno menungso tertipu iku pinten? Bentuk fi'il ana 15, gurur niku tertipu ana 9, berarti pinten niku? 24 nggih. Gurur penipu iku ana 3, berarti pinten? 17 nggih. Sedaya ana 17. Nah niki dikaji ayat-ayat tentang manusia tertipu dalam Al-Qur'an supaya panjenengan kula niki membaca Al-Qur'an tapi tidak dibenci oleh Qur'annya sendiri, karena kita tidak tergolong orang yang tertipu. Ya napa cara Al-Qur'an manusia tertipu niku? Ana 3 sing kula gambarno. Pertama, wa gharratkumul hayatud dunya wa gharratkumul amaniyu ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Pertama, wa gharratkumul hayatud dunya, dan menipu kamu sekalian al hayatud dunya, kehidupan dunia. Inggih menika ahli Quran, muslim, mukmin, pecinta Quran nek tertipu kali kehidupan dunia. Wa gharratkumul hayatud dunya, dan telah menipumu kehidupan dunia. Yo napa tiyang tertipu kehidupan dunia? Kula tangklet umpami ana bisnis tanpa riba bati sithik, nek sistem riba bati akeh seneng pundi sampe? Sistem riba untuk duwe akeh, nek sistem syariat gak untuk batiat. Niku tiyang tergoda kehidupan dunia, milih sing sistem riba. Padahal ahli Quran umroh bolak-balik tapi rentenir, sithik-sithik ngundang semaan Quran tapi nganakno duit. Niki nek cara linguis, cara jurisprudensi Islam, cara hukum Islam, wong ahli Quran gak kena gelem diundang wong iki. Pembukaan karaoke ngundang semaan disangoni 1 juta. Tapi wong gak duwe disangoni 60.000. Tapi nek pembukaan karaoke dihadiahi umroh. Niki ahli Quran tergoda, nek boten untuk taufiki Allah, boten untuk hidayah Allah, boten untuk anugerah Allah, meskipun ahli Quran, meskipun hafal Quran, tergoda. Sebab Al-Quran yang bicara, wa gharratkumul hayatud dunya. Watah wong ahli Quran tapi tertipu oleh dunia. Kula kei contoh. Nek zaman biyen niku
Syekh Abdul Qadir Jailani gadah rencang ahli Quran naminipun Ibnu Saqqa. Niku kakak senioripun Syekh Abdul Qadir Jailani. Naminipun sinten? Ibnu Saqqa. Diterangaken kali Ibnu Hajar Al-Haytami tenggene kitabipun Al-Fatawa Al-Hadisiyah. Ibnu Saqqa niku sahabate Syekh Abdul Qadir, kanca mondok Syekh Abdul Qadir, ahli Quran, apal Quran, alim Quran, sahibul karamah, keramat ya. Ilmune sak dhuwure Syekh Abdul Qadir Al-Jilani waktu niku. Yok nopo pada akhirnya tertipu jabatan teng Romawi, kepingin untuk kedudukan teng negara Romawi, kiyambake milih Romawi melbu Nasrani. Melbu napa? Nasrani. Niku kancane sinten? Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Diterangno oleh kalian Al-Baihaqi, Imam Baihaqi tenggene kitab Syu'abul Iman. Al-Baihaqi penulis kitab As-Sunanul Kubra lil Baihaqi 10 jilid, penulis kitab Syu'abul Iman 8 jilid, penulis kitab Dalailun Nubuwah 7 jilid. Al-Baihaqi menika cerita ana wong ahli Quran, hafal Quran, pembela Islam, santri terus masyaallah. Siji dina perang kepethuk kancane. Kiyambake niku tertarik kalih putrine ratu, putrine raja. Akhire dipek mantu karo raja Nasrani. Melbu Nasrani, dilalah siji dina perang melawan Islam. Tutukan antara ulama teng pasukan muslim kare kiyambake teng pasukan kafir. Tutukan perang. Duh kan kowe lak biyen apal Quran. Iya, kowe saiki melok tentara Nasrani. Aku soalnya tertarik putrine raja. Aku dipek mantu karo raja. Aku tinggalkan Islam. Lah kowe Qur'anmu biasa hafal? Ka ono sing hafal. Cuma satu ayat yang hafal. Rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Orang-orang kafir itu nanti akan berharap kembali kepada Islam. Aku cuma hafaliku tok bahwa suatu ketika orang kafir akan menyesal dan berharap akan kembali ke Islam. Tapi sampai sekarang belum ada niat kembali ke Islam. Jadi hidayah ditutup kali Allah. Taufik ditutup kali Allah. Niku ahli Quran sing tertipu kehidupan apa? Dunia. Jadi jenengan ojo tenang-tenang. Masya Allah, mugi-mugi kita diparingi husnul khatimah. Dijigih ahli Quran tertipu kehidupan dunia. Sing nomor kali, wa ghurratkumul amaniyu, dan telah menipumu al-amaniyu, banyaknya keinginan, banyaknya lamunan, banyaknya harapan, banyaknya cita-cita, banyaknya nafsu, kepingin niki, tertipu banyak kepinginan. Itu juga penyakit patologi orang ahli Quran. Wa ghurratkumul amaniyu. Dengan dari nanti mempelajari tentang kajian ahli Quran, tentang khusus patologi ahli Quran, ditulis oleh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Ini kitab Tanbihul Mukhtarin, saged diwaca tentang patologi penyakit-penyakit ahli Quran. Wa gharratkumul amaniyu, dan telah menipumu al-amaniyu, banyaknya angan-angan. Sampai kak niki kadang-kadang Masya Allah angan-angane kathah. Yuk nopo nih angan-angane kata coro psikologi Al-Quran akhirnya bercita-cita yang tidak terjangkau. Al-Quran bicara wahammu bima lam yanalu, sering bercita-cita yang tidak jangkauannya. Nek boten jangkauane akhirnya nopo memaksakan diri. Nek memaksakan diri akhirnya pun yuk nopo melampaui batas. Nek melampaui batas tilka hududullahi fala ta'taduha, itu batas Allah, itu rambu-rambu Allah, jangan dilewati, jangan diterjang. Tilka hududullahi fala ta'taduha. Niki rambu-rambu niki kudu ngerti wong ahli Quran. Karena kadang tertipu oleh angan-angan, tertipu oleh keinginan. Wa gharratkumul amaniyu. Kula kei contoh jenenge Masya Allah tiang ahli Quran. Kula kei contoh-contoh ringan. Panjenenganipun ulama naminipun Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi. Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi.
menika ahli tafsir Quran, gadai tafsir ahli sunnah, tafsir induknya ahli sunnah inggih menika tafsir Mafatihul Ghaib di Razi niku karangane Fakhruddin Ar-Razi. Kados Imam Maturidi gadai tafsir Ta'wilatu Ahli Sunnah karya Abu Mansur Al-Maturidi 10 jilid. Riyen kula ngaos dateng abah kula tafsir Ar-Razi, Al-Kasyaf. Imam Fakhruddin Ar-Razi niku masyaallah mengenai angan-angan. Kiyambake cerita wa gharratkumul amaniyu, kita tertipu dengan angan-angan. Dari Imam Razi, tiyang niku nek merenungi surat An-Nas. Surat An-Nas iku yang perkara yang ditakuti cuma satu, tetapi Allah yang dimintai perlindungan disebut beberapa sifat. Qul a'udzu birabbin nas, satu, malikin nas, ilahin nas. Yang ditakuti cuma satu, min syarril waswasil khannas. Yang ditakuti satu, tapi menghadapi satu ini secara teologi harus menyebut nama Allah tiga, Rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, berhadapan dengan was-was. Satu. Rikala Imam Fakhruddin Ar-Razi berbicara tentang wanita, sami kalih ulama Spanyol Muhyiddin Ibnu Arabi sehingga ada kitab Al-Futuhatul Makkiyah, pengarang kitab Fususul Hikam, pengarang kitab Anqa'u Mughrib, pengarang kitab Mawaqi'un Nujum, ugi ada kitab Tafsir Ibnu Arabi tiang Spanyol. Rikala Kanjeng Nabi berhadapan dengan Aisyah dan Hafsah, wa in tadhahara alaihi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wassalihul mu'minin wal malaikatu ba'da dzalika dhahir. Ketika Rasulullah berhadapan dengan Aisyah dan Hafsah, kan cuma manusia, dan ini wanita salihah, bukan wanita yang buruk. Aisyah wanita salihah, Hafsah wanita salihah. Tetapi ketika Rasulullah punya problem dengan wanita salihah itu, punya problem, wa in tadahara alaihi, dan apabila Hafsah dan Aisyah membantu menghadapi Nabi, entah minta perhiasan atau minta apa, dan ini cukup menjadi problem bagi Nabi. Kata Allah dalam Al-Quran untuk menghadapi Aisyah dan Hafsah, fa inna Allaha huwa maulahu, Allah yang akan menolongnya. Wa Jibrilu, Jibril terlibat menolongnya. Wassalihul mu'minin, Sayyidina Umar orang soleh menolongnya. Wal malaikatu, malaikat terlibat menolongnya. Padahal cuma menghadapi berapa? Menghadapi Aisyah dan Hafsah. Itu pun wanita solihah. Lho pemenang bojone sampean kula iki ngadepine piye? Wong Kanjeng Nabi mawon. Hal itu direnungi nggih, direnungi tentang filsafat ayat, teologinya ayat. Ketika berhadapan dengan was-was harus melibatkan Rabbin nas, Malikin nas, Ilahin nas. Kekuatan Allah satu, Allah cuma satu. Cuma di situ sifatnya disebut Rabbin nas, Malikin nas, Ilahin nas. Sebab berhadapan bisikan setan, was-was, mbah bisikan dunya, mbah bisikan jabatan, mbah bisikan kemewahan, mbah bisikan musuhan, mbah bisikan pamer, mbah bisikan sombong, pokoknya macam-macam bisikan. Kita niki ngadepine kudu Gusti Allah jaluki tulung, kekuatane Rabbin nas, Malikin nas, Ilahin. Menghadapi satu perkara, was-was. Menghadapi Aisyah dan Hafsah, fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wassalihul mu'minin wal malaikatu ba'da dzalika dhahir. Niki dipun kutip kalih Imam Fakhruddin Ar-Razi, ugi dipun kutip kalih Muhyiddin Ibnu Arabi. Amma ba'du, menikalah awal pidato kula. Kula dereng pidato niki nembe pembukaan. Terus bau ben kula kaji mengenai gambaran tertipu angan-angan dunia. Tertipu dunia, tertipu angan-angan. Sing nomor 3, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Sampeyan kula niki cok ketipu karo Gusti Allah. Ketipu kok karo Gusti Allah. Ma gharraka bi rabbikal karim. Boten Gusti Allah sing nipu boten. Awak dhewe ketipu. Sing nipu setan, tapi ketipune ditujukno Gusti Allah. Contone ngeten, sampeyan nek wong
tuane kapundhut. Dilalah sampeyan iku anak pek-pek. Sampeyan dipek wong sugih, Sugih ora duwe anak, tapi duwe adik, duwe kakak. Sampeyan dadi anak pek-pekan. Niki nek cara Quran sampeyan gak entuk warisan. Sebab anak pek-pekan iku gak kena dikai wari, paling dikai hibah. Hibah pun gak kena melebihi sepertiga. Cara Quran sing entuk warisan dulure wong sugih mau. Sampeyan minangka anak pepekan gak kena entuk warisan. Cara Quran niku cara sampeyan seneng difakai fatwa entuk warisan karo dikai fatwa gak entuk warisan. Minta takoki. Nek cara Quran gak entuk warisan to. Cuma jenengan terus mikir tapi piye ya nek plek agama ya jaman saiki ya abot. Plek agama ya abot. Akhire golek kiai sing mulai untuk warisan. Niki kan tertipu. Lah yo napa nek bareng untuk kiai sing mulai untuk warisan padahal cetha gak kena digawe napa warisan. Yo napa alasane? Wis piye ya pokoke muga-muga disepuro Gusti Allah. Mok ngono tok. Gusti Allah Ghafurur Rahim. Moho nyepuro kok. Takoni salah ya salah, aku untuk warisan iki salah, tapi muga-muga disepuro. Loh. Niki kan tertipu kali sifat Allah. Gusti Allah diandalno sebabe Gusti Allah ahli nyepuro. Jadi kiambake melanggar hukum andalane Gusti Allah niku ahli nyepuro. Niku jenenge tertipu kali Gusti Allah. Ma gharraka bi rabbikal karim. Tertipu kali Allah. Contohnya meneh. Nek pas mulang Quran disiplin. Tapi nek pas disemak wis gak nganggo tajwid. Niki ojo. Pas ngaji Quran, ngapalno Quran, Masya Allah, makhraji niku was, Masya Allah. Tapi nek pas disemak dheweke wis koyok-koyok bebas hukum-hukum rambu Quran. Wis gak nganggo tajwid. Sing nyemak tak takoki, kowe nek nyemak piye carane? Kula cegat nguri ya. Ono niki lho. Niki fakta lho niki. Ya apa kula cegat nguri ya, pokoke Ghafurur Rahim Malik kula. Azizun Hakim Malik kula. Lah sing liyane mboten kula rungokno, mboten jelas. Sing penting kula cegat guri. Loh, niki yo napa ngoten niki. Niki tertipu tiyang niki. Niki ahli Quran tertipu. Gharraka ma gharraka bi rabbikal karim. Diundang wong sugih cepet teko. Diundang wong gak duwe gak patek semangat. Padahal wong gak duwe iku luwih barokahi nek ikhlas. Sugih ikhlas ya barokah padha. Lan dia. Oh gak wong sugih, wong gak duwe tok ikhlas. Sing susah niku wis gak duwe, gak ikhlas, susah iku. Lan dia. Nah, tertipu kali Gusti Allah niku kadang-kadang tiyang boten krasa. Semangat ziarah ning wong-wong sing sedo-sedo. Tapi gak pernah silaturahmi. Dadi semangat Sunan Ampel. Sae sing ngarani elek sinten. Tapi bulike ning rumah sakit gak ditiliki. Niku malah makruh mughladah nek cara kula. Bono kitabe mburas pokoke iku makruh apa? Mughladah niku. Lha wong bulike lara gak ditiliki kok lewat ziarah Wali Songo. Ziarah tenggene Gunung Jati. Ziarah teng pundi? Lewat teng Sultan Agung, Pak Dene lara, Budene lara, tanggane lara gak ditiliki. Ya napa cara Al-Quran? Tertipu ini orang. Ini orang tertipu nih.
Jenengan maca teng Ihya Ulumuddin kitab-kitab Asnafil Mukhtarin, khusus bab orang-orang tertipu. Ngantek satu bab khusus Imam Ghazali. Kitab Asnafil Mukhtarin, khusus kumpulan tiang-tiang tertipu. Niku mungkin jenengan cetha wela-wela banyak orang tajwidul dakhir la tajwidul batin. Dadi dohire tajwid, batine gak tajwid. Dadi sing ditajwid mung njabane tok, batine ora tajwid. Mula ana ulama Fudail bin Iyad niku nek deres Quran poso Ramadan ngeten iki sewengi sak ayat. Dadi sak ayat tok di bulan baleni sewengi. Niku khusus amalan pun Fudail bin Iyad, ulama Mekah. Sebab kiambai saya tidak mau beralih ke ayat lain sebelum mengamalkan ayat ini. Wahyu habot iki. Imam Mujahid murid dari Abdullah bin Abbas, ahli Quran. Menika nek nyetor Quran teng Abdullah bin Abbas dangu berpuluh-puluh tahun. Sebab napa mboten nambah nek dereng ngamalno. Kan pun benten, sebab niku mikir tajwidul batin. Lah kita niki kan mikire namung tajwidul zahir. Sing penting macane makhraje apik, dirungokno apik, ditampilno MTQ pantes, Pak ngaten. Sing penting nek ngoten ditampilno MTQ pantes ngoten tok. Gak kepikir tajwidul batin. Sing digagas ulama-ulama rumiyin. Ini kita tertipu. Sampai Al-Ghazali cetha niku cuma kula jarang nyampekno sebab mungkin radi amprat. Al-Ghazali niku kan boten suka naminipun makhraj dipaksakan. Imam Ghazali. Dan itu tertipu kata Al-Ghazali. Sebab engkau akhirnya waktunya habis untuk makhraj tidak memahami isinya. Lho niku nyatane nggih aja nih. Tiang ingkang nemeni makhraj waktunya habis bertahun-tahun untuk makhraj tidak memahami kandungan Al-Qur'an. Niku nek jare Imam Ghazali tertipu. Delok teng Ihya Ulumuddin. Cuma lek nek cara Jawa nek rada abot diomongno kene. Aku yo tau pidato teng khataman Quran dikenekno karo kanca. Jenengan kok kendel iki? Kok mboten kuwatir gak disangoni ya. Sebab kula buka tentang masalah makhraj. Al-Ghazali kan boten. Ana wong muni kha, mosok krungune gin. Enggak. Muni kha dirungokno, kha ya wis kha. Wong sing krungu kha apa gin? Ya kha. Perkara ning jero iki liwat ndi pokoke dirungokno kha. Al-Ghazali cukup. Padahal cara kita kan boten disiplin tajwid kita kan boten nggih. Harus begini. Imam Ghazali boten, cukup. Waktunya jangan dihabiskan itu untuk isi Al-Qur'an. Loh niki Imam Ghazali. Kula namung cerita lho niki. Jenengan niki cerita fikih Imam Ghazali teng Ihya Ulumuddin. Termasuk pasal-pasal tertipu. Masya Allah. Ini ki aku nek kopi ya kuat suwe, nek teh ora kuat suwe. Masya Allah. Masya Allah. Alhamdulillah. Tertipu gitu iki. Masya Allah. Pun kula terusaken nggih. Terus tertipu kehidupan dunia. Satu, tertipu kali angan-angan dan cita-cita. Tertipu kali sifat-sifat Allah. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Masya Allah. Wonten setunggalipun manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani niku lak berkelana tindakan tinggene
Sahra'il Iraq, ting padang Sahara Irak, selami selangkung tahun. La ya'rifun nas wa la ya'rifunahu, gak diweruhi wong ya ora tau kepethuk wong. Betah mboten sampeyan? Gak di ngerteni wong ya ora tau ngerti wong 20 tahun. Betah napa mboten sampeyan? Masya Allah, niku Syekh Abdul Qadir Jailani. Selama perjalanan tinggene padang Sahara Irak, Syekh Abdul Qadir Jailani daharipun sak wontene. Buah-buahan sak wontene, sampah-sampah tumbuhan sak wontene, selami pinten? Selangkung tahun. Dilalah di tengah-tengah perjalanan ana wong kepethuk nyangoni Syekh Abdul Qadir dhuwit sak kantong. Niki mboten calon gubernur, asli wong. Lho. Asli wong, maksudnya wong, mboten jin, mboten calon gubernur, maksudnya mboten berarti calon gubernur mboten wong. Ki sami wonge, maksud kula asli wong sing gak dikenal. Mboten calon gubernur niki. Dadi gak ana pamrih apa-apa. Ngekeki dhuwit karo Syekh Abdul Qadir, dhuwit sak kantong. Surrata darahim. Ing manakib wonten iki, surrata darahim. Satu kantong berisi uang dirham. Di Al-Qur'an mata uang cuma dua, dinar dan dirham. Ning Quran mboten mengenal mata uang kertas. Dan iki mata uang sing nyuwun sewu nek negara Islam oki purun merekomendasi uang khusus negara Islam dinar dan dirham sesuai mata uang Al-Qur'an. Mboten sampai 3 dina 10 dina ekonomi dunia kecekel wong Islam. Cuma niki tentu ditakuti kali Yahudi. Sebab mata uang terkuat di dunia hanya dinar dan dirham. Al-Quran bicara dinar. Man ing ta'manhu bidinar wa syarauhu bisamanin darahim bisamanin bahsin darahima ma'dudah. Al-Quran bicara dirham. Man ing ta'manhu bidinar. Al-Quran bicara dinar. Wa syarauhu bisamanin bahsin darahima ma'dudah. Lah niki cocok. Iki mau mbah ditukokno kok klipon kok ganti. Alhamdulillah. Masya Allah. Alhamdulillah. Syekh Abdul Qadir diparingi dhuwit wong gak dikenal. Sak kantong isi dirham. Terus ditukokno pakanan loro, tapi gak dijikuk kabeh. Didelok kantonge kok gak ono gambare wong. Wah, ya asli. Dudu calon gubernur ya ora ono gambare. Asli kantonge gak ono gambar-gambare iki. Dudu calon bupati, gak calon DPR, gak calon apa-apa, lugu iki. Akhirnya dijikuk sak cukupe tok. Duh, halal kan? Dijikuk sak cukupe tok ditukokno jajan loro. Khubzan samidan wa khabisan. Khubzan samidan ditukokno roti sing resik. Tukokno roti. Wa khabisan ditukokno jajan khabis. Niki maknane niki hebat niki. Niki sing gadah tiyang Kudus. Syekh Abdul Qadir ting ora-ora entuk dhuwit ditukokno roti bersih, loro dijepkokno khabisan. Niki Mbah Muslih Meranggen, nek maknane khabisan jenang. Dadi terus tuku jenang Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani tuku jenang. Masya Allah, bahasa Arab jenang khabisan. Pun nate wireng bahasa Arab jenang. Nabi niki nggih Khabis niku jenang. Niku maknane Mbah Muslih Meranggen kula delok maknane jenang maknane. Kok iso Mbah Muslih iki, masyaallah. Ditukokno
roti bersih kali napa jenang. Tak delok mejaku yo gak ono rotine, gak ono jenenge. Nah, Syekh Abdul Qadir Jailani sampun. Nah, Syekh Abdul Qadir Jailani tuku jajan niku jenang kali napa roti. Wis lesu 20 tahun. 20 tahun la ya'rifun nas wa la ya'rifunahu. Gak mengenal manusia, tidak dikenal manusia. Untuk duit alhamdulillah, tuku roti, tuku jenang. Nembe bagi didahar, didemek niki mun badhe didahar, disurati Gusti Allah. Oh, no surat kok Gusti Allah. Syekh Abdul Qadir disurati Gusti Allah. Niki gak ono niki. Sampeyan kula nek kelas MBC durung iso. Niki khusus. Syekh Abdul Qadir Jailani disurati Gusti Allah. Ya napa isine surate? Abdul Qadir Jailani nek isih doyan jenang, doyan roti, ya kelase wong sing isih tingkatan dhaif, isih seneng jajan. Lho tingkatanmu, tingkatan wong kuat kok isih mikir jajan roti, isih mikir apa? Jajan jenang. Wah gak pas. Terus dicolno karo Syekh Abdul Qadir. Gak sida dipangan. Mula gak usah mbok sediani roti karo. Lho niku Syekh Abdul Qadir Jailani. Masya Allah. Iku nek tingkatane wong biasa kados sampeyan kula isih doyan roti, isih doyan apa? Jenang. Lah nek tingkatanmu Abdul Qadir gak layak. Wong tirakat 20 tahun kok isih mikir jenang. Terus dicono, gak sida mangan. Syekh Abdul Qadir gak sida mangan. Akhirnya Syekh Abdul Qadir paham, anni mahfud. Masya Allah, aku dijaga Allah. Mu'tanan bih. Aku diberi inayah Allah. Disurati, kertas jatuh dari Allah. Hambaku Abdul Qadir, hambaku sing isih mikir jenang roti, khusus hamba yang duafa. Duafa niku mboten tiyang miskin mboten. Kelas sampeyan kula niki sing isih gadah nafsu kepengin roti, kepengin jenang. Tapi khusus al-aqwiya, orang-orang kuat kaya Abdul Qadir Jailani, gak pantes tirakat kok isih mikir jenang. Akhirnya dilepas kali Syekh Abdul Qadir. Nah, niki tiyang Masya Allah, tiyang ingkang ahli Quran, canggih, riyadhah, luar biasa. Niku tajwidul batin. Padahal halal, cuma tajwidul batin, tajwid batin. Tadi ahli Quran niku sakuse rambu-rambu tertipu menika dipun ingat-ingat. Sing terakhir tajwidul batin. Ahli Quran bukan hanya mentajwidkan lidahnya, mentajwidkan bacaannya, tapi harus mentajwidkan batinnya. Ini paling angel. Kula kei contohnya tajwidul batin. Ojo gampang ngrasani wong ahli Quran. Contohnya wong ngimami kurang fasih, mbok rasani. Wis ketang-ketang gelem ngimami. Langkih. Kula nate jamaah teng pinggir tambak niku, gak usah tak sebut deh. Sarengan kula hafal Quran. Jenenge ngimami ning pinggir tambak sing imame nggih tiyang riku. Nggih sak saged-sagede. Kula nggih derek makmum. Bareng metu niki santri-santri sing hafal Quran takok, "Yai, dus pundi yai bacaane wau?" Lah napa no? Ya nggih dus pundi? Ora apa-apa, ora piye-piye aku. Ora piye-piye. Lah napa no? Nggih pun. Ora piye-piye Gus, pokoke alhamdulillah daerah kene kok ana sing imami. Kowe gelem kon imami bendina rene takon. Lah nggih, gak gelem kowe. Wis ketang-ketang ana sing imami.
Mula sampai dikritik tingene adab Quran, al-ghibah faqihatul gurra. Ngrasani itu kesukaan orang ahli Quran. Sampai begitu. Dari nanti dibuka ya, ini kula buka. Saat kula riyen pendidikannya di Quran dangu. Pendidikan di Al-Quran kula riyen kali abah kula per hari 25 tafsir Al-Quran. Per hari 25 tafsir Al-Quran. Jadi kula dingertekno lika-liku mulai ulumul Quran, terus tafsir Al-Quran, balaghatul Quran niku kan ting bapak kula niku disiplin filsafatipun, teologinipun werna-werna. Nah, sampeyan kula kudu hormat. Sampai ana tembung al-ghibah faqihatul gurra. Penyakit menggunjing itu buah kesukaannya ahli Quran. Wong ahli Quran itu kelemahannya gampang rasane wong. Wah kurang fasih. Wah macane iku sembrono. Wah piye. Nek kula mboten pokoke ora ketang-ketang kono gelem apa ngimami. Lah nek kebangetan nggih ampun. Kula nate teng ngene Bluro todanan. Santri kula gak iso qiraah. Dikon qiraah. Iyaka na'budu. Wah lha iki ngelu sirah kula. Iyaka na'budu. Wah iki parah niki. Terus ana neh bocah celononan. Bocah celononan ora siap takjak pengajian. Kula niki diundang pengajian wong mantu. Kang rene Kang, aku terno sepeda motoran. Bocahe celononan, mboten sarungan, celononan mbok kaosan ngoten. Nek ora sarungan tapi nganggo kaos. Pokoke klambi cekak. Teng pundi Yai? Nggone anu wong mantu, apal wong guru mantu. Wong awam kula berangkat. Tuk ngriku sing gadah damel masyaallah Kiai alhamdulillah rawuh. Pundi Yai sing qiraah? Loh. Jenengan iki yo napa, Bu? Sampeyan iki ngundang kula napa ngundang sing qiraah? Loro-lorone Yai. Duh, lagi. Nggih ngundang sampeyan jenengan, nggih ngundang wong qiraah. Waduh piye iki cah? Lah kula nggih mboten betah, kula betah niki kepethuk tiyang teng dalan niki lho. Kula jak ngeten nang mriki. Nggih niku ampun ken qiraah wong niku. Wah niki. Niku ampun ken qiraah. Untuk Jogja, bisanan untuk Jogja. Kan tebih langsung kali Jogja. Ngentosi kula ngentosi sing qiraah. Ngantos awan niku ngenteni kula kali sing qiraah. Wah iki nek golek-golek wong qiraah bingung iki. Bocahe tak undang. Kang, sampeyan iso qiraah. Mboten nate lho iki, mboten nate belas iki. Wis. Ngene lho ngene lho. Engko pek kabeh. Dikake bisyarah pek kabeh. Aku daripada tanggungan kon goleki wong apal goleki wong maca Quran iki lho. Aku iki gak mudeng nek kon golekno wong sing qiraah. Iki wis kadung tok kene wis pokoke aku njaluk tulung kowe sing qiraah. Lah kula mboten saged. Sae-saesamu. Kula terus gak wani ngrungokno kula ngedoh ngono. Ngedoh sik. Wah susah mungkin ana apa-apa dah. Kula ngedoh pokoke teng waduhan teng warung-warung tak rungokno. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama pede. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tak rungokno wah iso tibane. Bareng terusane bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad. Koyok tahlil iki. Niki pernah terjadi fakta niki. Kula terus alhamdulillah. Untungnya kok wong awam terus kandak terus wong tak kena Bu niki ora niki tiyang ikhlas macane Quran mboten didono lagune ikhlas
Iki wong ikhlas, gak didono lagune. Masya Allah, kok ngalami, kula ngalami ngoten iki, ngalami. Ketika zaman Rasulullah ngalami. Kejadian ngoten niku ngalami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi kumpul kali sahabat. Ujug-ujug ana sing ngentut, ngumpul tiang kathah badhe salat. Ujug-ujug ana sing ngentut, banter ngentute. Karo Kanjeng Nabi sing ngentut mau ndak wudu meneh, wudune batal. Tiange isin. Meneng sedaya. Gak ana sing ngaku. Zaman Kanjeng Nabi lho niki. Wis ana sing gak ngaku. Padahal niku sahabat saleh sedaya saking ajriye. Mboten niat bodoni, mboten saking ajri lan isine. Ngentute banter teng ngajenge Kanjeng Nabi wayah salat. Sing rumangsa ngentut ayo wudu sik. Meneng sedaya. Karo Kanjeng Nabi, wis meneng kabeh, nek ngono wudu kabeh. Selesai. Wudu kabeh akhire. Lah nek wudu kabeh niku sah sedaya. Lho niki ahli Quran kudu pinter menutup kekurangan orang. Wong ahli Quran kudu pinter menutup kekurangan orang. Iku wis ketang-ketang ana wong kaya ngono iku wis masyaallah wis asal aja kaya mau iya kan nak butuh. Masyaallah. Kula nate semaan. Nate semaan iki cerita-cerita wong ahli Quran. Semaan Quran. Anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Napa? Jannatin nggih. Wabasyiril ladina amanu. Nika jannatin tajri min tahtihal anhar kullama rusiku. Lak wonten nggih? Kula maca niku semaan. Kula digedor. Glintu yai. Sing bener apa Kang? Rukul lama. Kono ayat rukul lama ayat apa? Tajri min tahtihal anhar kullama ruziqu. Lah wonten nggih. Kiai klentu yai rukul lama. Wah iki error iki jenenge. Error. Delok iki. Jumbulit anhar rok terakhir niku diwaca digabungno karo ulama. Dadi rok anharu tuh rukul lama. Akhirnya tiang niku mondok ning Gunung Lawu. Gunung napa? Lawu. Niku nggon silat-silat, nggon ngoten mondok jaduk-jaduk ngoten niku. Mondok ning Gunung Lawu. Kijara Lugina. Zaman kula ku cerita sahur sepuh lah ana Kijara karo apa? Lugina, Gunung Lawu. Saya mondok ning kono, sinau ilmu subuh pirang-pirang tahun. Gak kepethuk kula apa rukul lama gak kepethuk kula. Siji dina kepethuk kula. Pas kolbunan wonge gondrong kula mboten ngerti. Kula dijak salaman. Assalamualaikum Kiai. Eling boten Kiai sampeyan kalih kula. Alam kita berbeda. Aku diucapi ngoten. Alam kita berbeda. Wah iya iki bener. Rukul lama iki alam berbeda. Dadi memang wis ana bocah muskil-muskil zaman Kanjeng Nabi sampai ana wong kejadian. Cuma Kanjeng Nabi niku arif. Kanjeng Nabi niku masyaallah ansahun nas. Kanjeng Nabi niku ajmalun nas. Kanjeng Nabi niku ahlamun nas. Dadi piyantun-piyantun zaman Kanjeng Nabi niku wong dosa didandani nggih seneng nek sing dandani Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wong ahli Quran yo seneng nek ngelem masyaallah. Ubay bin Ka'ab ahli Quran.
Afradu ummati sing paling pinter faraid Zaid bin Sabit. Ibnu Abbas faqihu fid din. Lho ngoten nek Kanjeng Nabi nek ngelem-ngelem sahabate iku dimotivasi. Dadi mboten terus kekurangane sing dibahas mboten. Mula ahli Quran itu kulinakno membahas kelebihan orang. Paham ya? Ahli membahas kelebihan orang. Terakhir mawon. Terakhir Al-Quran bicara. Nek kita ningali Al-Quran tinggine Al-Quran kiambak. Ting Al-Quran menika kita nek ningali surat Ya ayyuhan nasu An-Nisa kali Ya ayyuhan nasu Al-Hajj menika kan sing siji termasuk juz 4. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum. Nerangno awal penciptaan manusia. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Tapi di surat Al-Hajj nerangno akhir manusia. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas saati syai'un adzim. Nerangno kiamat. Nah, niki nek kita tingali menurut Ar-Razi fil mabda' wal ma'ad. Ya ayyuhan nasu pertama wahai segenap manusia ittaqu rabbakum rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah. Niku tentang awal penciptaan manusia. Niku disebut wahai segenap manusia bertakwalah kepada Tuhanmu. Nah, kalau mencintai akhir manusia, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas saati syai'un adzim. Wahai segenap manusia, bertakwalah kepada Tuhanmu. Sesungguhnya guncangan kiamat sesuatu yang besar. Fil ma'ad mengenai kembali akhirat. Jadi ya ayyuhan nasu pertama fil mabda' awal manusia. Ya ayyuhan nasu ting surat Al-Hajj fil ma'ad tentang kembalinya manusia ting akhirat. Kan dewe ning sing siji ting surat An-Nisa, sing siji ting surat napa? Al-Hajj. Yang satu tentang wanita, yang satu tentang hajj. Tentang haji. Niku jenengan tingali melih al-mu'minun. Al-mu'minun menika awal kali hampir akhir nerangno sesuatu yang berbeda. Bukaan al-mu'minun qad aflaha. Qad aflahal mu'minun. Menjelang akhir surat al-mu'minun la yuflihu. La yuflihul kafirun. Qad aflaha kebalikane la yuflihu. Al-mu'minun kebalikane napa? Al-kafirun. Pembukaan kali hampir penutupan menerangkan sesuatu yang berbeda. Niku jenenge ilmu tanasubul Quran, ilmu tentang keserasian Al-Quran. Niku belajar niku karanganipun Al-Biqai, naminipun kitab Najmud Durar fi tanasubil ayati was suwar. 8 jilid. 8 jilid besar untuk belajar itu. Wandel kitab Tanasub Najmud Durar fi tanasubil ayati was suwar. Tentang keserasian ayat Al-Qur'an dibicarakan urut kali Al-Biqai sebanyak 8 jilid besar. Paling boten sinau niku tok 3 tahun. Belajar iku tok niku nek mudeng. Nek gak mudeng ya sembuh. Niku tentang tanasubul ayat wassuwar, tentang keserasian ayat Al-Qur'an. Kula terakhir
ngaos dateng abah kula niku terakhir tentang keserasian Al-Qur'an. Dipelajari. Terus teng abah kula niku Al-Qur'an diterangno, ditakokno. Kenapa ayat ngarep ini? Kenapa guring ini? Kenapa iki kok gak ning ngarep? Kenapa iki kok ning guri? Takono. Mboten mengingkari Al-Qur'an, mboten pun iman, wis iman, cuma kepengin menggali keajaiban keserasian ayat Al-Qur'an. Lah niku udah bertele-tele. Niku belajari berat. Dereng nerangno tentang ilmu khusus, tentang ilmu fawasilul ayat, tentang akhir ayat. Niku wonten kitab khusus 4 jilid. Khusus belajar akhir ayat tok. Dereng mungkin belajar tentang wakaf Quran. Manarul Huda fi bayanil waqfi wal ibtida. 1 jilid khusus wakaf. Jadi jenengan kula nek kepengin belajar Al-Qur'an yo sampai umur entek yo ora bar-bar. Nggih sak sagete nggih, sak titahe, sak pungange. Mula nek kepethuk wingananipun nak wonten nggih murid Syekh Yasin, masyaallah rawuh teng ini sunapa stainu teng kene. Ustaz Dr. sinten Yahya nggih. Yahya Zakaria nggih. Dr. Yahya Zakaria sangi Madinah. Niku murite Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani. Nah, niku sae niku. Masyaallah, masyaallah. Tapi jenengan dereng nate kepethuk sahabat kula canggih. Namipun Maulana Islah yang Thailand. Itu orang 5 besar ulama dunia. Masih muda. Masih muda. Nyuwun sewu mboten kula ngepes Indonesia, klitingale dereng sampai semonten. Kiyambake tasih muda, umure sak ngisore kula tebih. Niku Cina. Cina muslim mboten mualaf, memang muslim asli. Niku tunanetra. Hafal Quran 7 qiraah. Qiraah sab'ah. Tapi niku mboten berarti suatu keajaiban sangat. Kata contoh lah tiang tunanetra hafal Quran nggih. Nek niku nggih mun canggih, mun hebat 7 qiraah. Tapi lebih hebat lagi dia belajar di Cape Town. Cape Town niku teng Afrika Selatan. Belajar di Cape Town niku mempelajari membuat braille hadis. Jadi braille hadis, kitab Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidzi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibni Majah, 6 kitab besar itu, kutubus sittah niku didamel braille kali kiambake. Berarti kiambake kedah hafal. Sak sanat-sanate hafal. Itu akhirnya disebut 5 besar ulama dunia. Tasih sugeng. Thailand omahe. Senom Cina. Kula akrab sangat. Hampir sok teleponan, sok napa komunikasi, nakokno. Kula nate ngriko. Kula nate pengaosan bedah Al-Qur'an teng ngene camp tentara. Daerah perang. Daerah perang teng tentara, teng daerah Patani Darussalam. Kula kali Muhammad Ismail, Profesor Muhammad Ismail itu adikipun Surin Pitsuwan, Sekjen ASEAN sing nepi sedo ngene. Surin Pitsuwan lajeng Muhammad Ismail profesor sejarah. Kathah niku tiyang pintere kathah, alim-alim. Ah, niku jenengan kapan-kapan nggih nek pas dolan teng kula dono. Kudus kan pusat Quran nggih. Remen niki. Tiange remen. Niku masyaallah, niku canggih. Ngeten iki ngimami traweh teng Harvard biasanipun. Poso ngeten teng Harvard, teng ngene Oxford, teng Eropa. Mun diundang niku sedaya terus negara-negara besar ngimami ngimami soalnya termasuk 5 besar keajaiban dunia. Sebabnya napa? Penemu braille lho. Penemu braille hadis pertama dunia. Jadi nek panjenengan tunanetra belajar hadis kedah melalui kiyambake sing gadah paten nggih, gadah hak cipta.
Masya Allah. Niki termasuk fadlullah anugerah Allah. Gusti Allah nyiptakno manusa uzur tunanetra tapi diparingi maziyah, diparingi keistimewaan kali Allah Subhanahu wa taala. Wa maj'alna min ahli al-haq alladziina talabul haqq minkal haqq ya haqq. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma kun lana wa la takun alaina. Allahumma bi yadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Akhrijna minad dhulumati ilan nur. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.